malah kecelakaan. Kapokmu kapan? Nabrak Sencaki Kuntal, Anoman Kuntal. Bareng nabrak Gatut Kaca, kowe nginceng kok angkatke ban ngarep ngek. Gatut Kaca mabur entuk tembok. Mudhar. Ayo sambatol. Aduh. Aduh. Piye? Sing tatu nggon apa? Kepala man. Hmm? Ke kepala. Oh. Iya, aduh. Bubar ora kulo. Bubar ora. Wis nguri iso bubar iki ta? Ha, kuwi ketuane iki, ketuane iki. Malang kerik barang. Munio. Munio. Ora bubar gak tutuk nganti pecah sirae. Sewi gatel cocok pliteng kowe ne. Sewake ya ya. Anggepe nek wis Kurawa 100 iki iso menang kowe. Iki rambi iki iso nggo semaur apa ora? Iso. Iki cakep ya meneng wae, cerewet ora. Kowe muni iso ora? Arepe pati tak tau tak gawe jawi. Sabe budiar kowe pucet to ra kowe. Yo sabyata kowe. Thank you.
Jumpa jajan aja. Aku ya jumpa. Gini. Saya kesayangan aja. Kita jumpa ya. Tak jumpa. Paham ora? Tak jumpa. Siap. Iki ora jaga terus bambu. Bambu. Ngono. Kosok jaga terus ora. Wo gayel. Yo, jalan. Numpak jalan, aku numpak CB. Waduh, Jumrat mekenge. Sesek nyuwara kendaraan sapa iki? Kok kaya entut. Kenal apa tok kaya bokong. Busine. Wes. Bensinnya ya wis isih nyuwara. Blok blombongane. Sesok tak tambahi 150 jeng nyuwara monten. Saringane kenal pot ucul. Dudu kuwi wingi apa dudu kuwi? Wingi apa andang lali. Apa? Ayo, dipikir. Kowe ora retakan dani men do mikir. Peladen terlalu tua, terlalu lupa. Wah, ayah, kok sikek? Urung dilakoke kok wis. Yo saiki. Yo.
makan nih padake. Selamat siang, Mbak. Selamat siang. Mau tindak kemana? Barangku sumo, Mas. Oke, siap. Ojek. Naik. Gocekan. Dadak tiba. Siap? Iya. Asem malah kecemplung got. Melaku wae. Dewan Arbati tuwe Nareswara Kresna Kalanggung Kresna niro marang Dyabanun Cinawi. Matek kula Koko Prabu, menawi mboten wonten paduka sinten maling saged ngelantaraken pepinginan kula. Kula niki wis ora kurang Pak Budi Daya, nggen kula nentremke ati kula. Ning nyatane linalitan bisa lari ndak lelipur saya bronto katon wae sak solae. Mbok bodro mati aku. Ora aku ora iso lali. Mbok bodro Koko Prabu. Menawi paduka mboten saged ngrapekaken dhateng kula. Kula aturi gunus Kyai Nenggala kemawon kula trinujaken dadaripun kang rayi. Kula trima pejah, kula trima mati Koko Prabu. Saestu menika Koko Prabu. Pasane ngubutur wayah tur jagat. Duri sawu wonten dawuh. Ya. Kabeh mau pancen saka luputku. Nalika semono kowe tak janjeni bakal tak rabe karo para sembada nanging wurung. Bareng wurung munggo murabi karo para sembada tekan saiki kowe kaya dene wong bambung. Wah. Aku sing kleru, aku sing luput. Keluputaning Paladra bakal tak tebus dina iki kowe bakal tak rabeke. Nadyan Sembadra wis rabi karo Janaka mongko wis anak-anak. Ning saka pangreka dayaning kadang wing mandra nek nganti aku iso ngabek karo kowe. Kowe aja nganggep kadang tuwa karo Baladewa. Walah dalah. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun Koko Prabu dene jeneng ngandika sampun kepareng udanane menawi dados panyuwun kula. Matur nuwun, matur nuwun. Wisana, wisana. Oh,
pacarian putra lamun gawagasan ya kami sanggeni moyo bisa sanggeni moyo Wisnu Pratinto bisa geni moyo Wisnu Pratinto wantar sabdani pun maduku Kanjeng Rama nimbali dateng putu yang bisa mengusul asing atas bundi bisa wantan daw kau ingin dari ake budhali wong atu amu aku yang negara mesti no dinaiki aku duwe kewajiban sinambiran pakaian dini ayo Prabu Duryudana ingin wigati supaya boyong marang bibimu Wara Sembodra wajeng paran paduka Kanjeng Rama Prabu nimbali dateng putra kaya jadah-jadah karo Baladewa aku ingin bakal marap ono ing kasatriyan Madukara ombyake ngakeh padha ngandhake yen to Janaka lunga mongko gawe susahe Wara Sembodra gone duwe anak ya kuwi Abimanyu ing durung suwe linaherake ono ing jagat iki Sembodra bakal tak boyong marang negara Ngastina wigati bakal tak dawuhake karo pamanmu Bresawa Abimanyu mengko gawanen ngestaken dawuh bareng saklakuning wong atamu Swami Rama kula dherekaken ayo nggih wisa anakku bocah bagus
Sang Mora Bengrat Om sahanane engkang om mre nang sihing dasi mawe poko sawagung sa merenggelan liwang kanang mamuju ngori jenaya kengret Om.
Nulamit pasang kalimban tapi tidak pindah ngelodun di dumawain tawang tuwang Kanjeng Bibi sampun sangat-sangat hanggini pun nantang arutatin menggaliakan datang Kanjeng Paman Madukara anginipun sawetawis wekdal nilar kasatriyan ing Madukara monggo kawontenanipun jejabang inggih menika kadang kula Yayi Abimanyu ingkang tasih ketingal timur kados mekaten hanjalari sungkawaning Kanjeng Bibi anemai dateng kawontenanipun ingkang putra Bibi mesaken dateng ingkang putra pun Abimanyu inggih kadang kula ingkang ngraosaken dateng kawontenanipun Kanjeng Bibi ingkang tansah nandhang sisain penggalih Kanjeng Bibi nuwun sewu Gusti Ayu kula kinten sampun boten aneh malih menawi jengandika Gusti Ayu mangertosi dhateng lagak lagu-lagianipun ingkang garwa inggih menika bendoro kula Raden Janaka ingkang pendhak-pendhak tansah nilar dhateng kasatriyan Madukara ngelana manjing wadyaning wana tuwin suwita dhateng Brahmana kula kinten Paduka Gusti Ayu sampun boten pangling dhateng lagianipun ingkang garwa milenging saking menika pangraos jengandika Gusti Ayu kados mekaten menika mindahan jalari sungkawanipun momongan kula pun Abimanyu Gusti Ayu milenging saking menika kula suwun kanthi sanget Kanjeng Bibi monggo kawontenanipun ingkang putra kadang kula pun Abimanyu menika langkung dipun wigatosaken tinimbang Paduka Kanjeng Bibi menggaliaken dhateng inggih menika Kanjeng Paman Madukara Kanjeng Bibi anakku lanang Gathotkaca wonten timbalan ing dawu apa dene Kakang Anoman wonten dawu Gusti Ayu yen to gagas marang kahanane anakku Abimanyu ingkang mestine jejering kakung utawa minangka dadi sudarmane mesti wae duwe rasa kepengin ngeliling sarta anglela-lela marang atmajaning kang katemben wae lair nanging tinemune nadyan nggonku nglairake anguwatake jabang bayi kanthi pandonga bisa Kanjeng Paren tansah tresno marang kula warga luwih tresno luwih gatekake marang Sembadra padine Abimanyu nanging tinemune jebul laire Abimanyu ora ngowahi marang adat sabening Kanjeng Paren bocah saben dina tansah nangis nggoleki karo wong tuane Abimanyu tansah nangis mancal-mancal sarta ora gelem meneng nadyan dak sesepi saka pangrasaku nggone banget kabundha marang rasa kangen marang sudarmane iwa dene sing dadi bapakne kok kaya ora menggalih karo kahanan putrane Gathotkaca kuwi ingkang dadekake lara jroning atiku ingkang dadekake susah yang mung lagak lagiane Kanjeng Paren bayaku wis apal nanging mbok yo menggalih karo atmajane menggalih karo putrane Gathotkaca tansah marmamoring sukma sinukma yo winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana geger madyaning sak jawining pendhapi kasatyan ing Madukara samyalok bilih wonten priyagung ingkang rawuh nggih Nata Mandura Prabu Baladewa sigra minggah madyaning pendhapi kaget kang samya mulak
Purbodewa Narpati Tuwinaris Soro Kresna Langkung Kresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Jinawi waladala. Sembodro biyen upama kowe manut karo aku, kowe manut karo penggakan yang Madura, kowe tak rabek karo Burisrawa kahananmu ora kaya mengkene iki. Ombake ngake padha ngandhakake bareng Abimanyu lair bapakne ora nunggoni nanging malah minggat saka Kasatriyan Madukara. Prabane pun kake ngono ing Kasatriyan Madukara sayekti nyatakake pengabaran mau jebul. Waduh adiku di adiku kane ngoyo temen uripmu nang Kasatriyan Madukara yen adan apa sing dadi penjangkamu kelakon kowe mudhap karo Janaka nanging aku ngerti apa gegebengane ngrasamu wong wadon ingkang duwe anak mongko isih bayi wujude Abimanyu mongko ditinggal karo sing lanang yen kowe ora goroh karo pangrasamu dhewe atimu lara atimu persasat sinebit-sebit ketok mbonmu gagangake pasuryaning adiku Hara Sembadra. Kakang Prabu Mandura aku ngaturake sembah. Yo, tak tombo. Lho Prabu, lho ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Gatotkaca tak tombo. Sinuwun lho ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Anoman tak tombo. Kula Prabu, lho ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Yo, Setyaki yo tak tombo. Ana wigati apa kakang dene kakang rawuh ana ing Kasatriyan Madukara. Sumengko pengawak Badra Mara Gage kakang ngendika karo Hara Sembadra. Kaya semis tak kandhake mau sepisan Baladewa tilik marang kahananmu. Ing ngangka urus sajet sejatine pun kakang Prabu ning Kasatriyan Madukara sayekti mengepengin boyong. Boyong kelawan Hara Sembadra. Aja banget menuh kesiksa, kebondo. Rasa susah kaya mengkono kuwi Hara Sembadra. Mulai wektu dina iki mumpung bojomu ora ana lasarta mumpung Janaka kuwi lunga saka Kasatriyan Madukara gelemo si adi tak boyong marang Mandura uripa nyang Mandura yen pancen mengko Janaka ketok murima yen to si adi tak boyong marang negara Mandura pun kakang sing tanggung jawab yen Janaka ora nrimakake si adi tak boyong marang negara Mandura yen perlu kowe aja nganti kesuwen nggon ngladeni marang Janaka kowe tak pisah karo Janaka tak goleke wong lanang sing luwih tanggung jawab tinimbang Janaka. Sejatine apa sing dingendikake kakang Prabu gandeng panjenengan kadangku werda aku mung kari manut. Ning kakang Prabu mbok ya mriksani kahanane Abimanyu. Sembadra, ana dawuh apa? Aja di, yen perlu Abimanyu tak gawane digawa sisan. Yen perlu mengko dimong ning Mandura. Apa sing mbok butuhke bakal kecukupan, apa sing mbok goleki mesti bakal ana. Orang-orangnya pun kakang bentolo karo adiku wadon mulukan soko kuwi ayo si adik bareng sak laku jantrane pun kakang wontene Abimanyu ben digendong wisata prapte negara Mandura wanodya utama ngambararum sangkusumo untuk pancen mengkono kakang mengkono tidak dikira aku dua keparang yang kadang berdudu sopo sing bakal tidak sandeng gadot koco kakang Anoman moro jaganan Kasatriyan Madukara aku tak direk marang kakang Prabu Baladewa ning negara Mandura sak mongso kanjeng paran kundur ana ing Kasatriyan Madukara matur apa sing dumadi upama isih tresna karo Hara Sembadra mbok menawi bakal sumusul marang negara Mandura. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Ibi. Kakang Prabu yen to pancen mengkono ayo. Aku mengkari nderek kersaning Kakang Prabu Mandura. Wisata wonten dawuh Kanjeng Ibi. Gendongan adhimu lanang Abimanyu bareng sak laku ning pun Rama prapteng negara Mandura nganti karo bibekmu Hara Sembadra. Sawi, kula dhereken Kanjeng Rama Prabu. Oh,
Gatung Koco Paman Setyaki kados pundi Kakang Anoman wonten dawuh Yai Mas krasa ora kepenak atine Setyaki manahipun ing paman ing garpu singgir sebabipun menawa paman kula nyawang kok sajaipun raos subriya manahipun ing paman ing garpu ruji kula kuwatos gandeng Kanjeng Prabu menika mboten ate pisah kalian soto Urawa kula suwun kanthi sanget monggo tindakipun Kakang Mbok Warasembada menika dipun memanuki menawi wonten gandeng jenengipun kalian soto Urawa kedahipun wonten panjenengan tanggel jawab mlai ngantos wonten menapa-menapa ing temanduk wonten anggaripun Kakang Mbok Warasembada kula panjenengan dipun nepataken Paman Setyaki yen to pancen mengkono aku nderek kersane Paman Setyaki monggo dipun tungko laku dedemitan nggih. Panalingan Roma jaring ratri linenggak jangganiro kapisanan linenggak jangganiro kapisanan sampun nganti dateng pun Warasembada anak Prabu Bapa Durna kasinggihan Warasembada mboten wonten badhe nduwa dateng keparengipun ingkang putra ing mandura pun Baladewa oh nggih syukur syukur menawi ngaten syukur menawi ngaten badhe kasembadan menapa panjangkanipun ingkang rayi sampun ngantos Bapa Durna ngendika kata-kata mangke mindhak wonten pitakenan saking kadang kula pun Bratajaya Kakang Prabu setemene arep tindak menyang endi lakon dadak ketemu karo Begawan Durnapa dene Patih Sengkuni Sembadra apa Kakang Prabu budaling pun Kakang Ronegoro ora kasatran Madukara mau sayekti diodol lakon ing para Sata Kurawa mengko yen ana payo-payo katemu ing Samirana mundak bondo kalani ning rak Kakang Prabu ora durung gunku bakal diboyong marang Mandura ayo digelak lakune prapteng negara Mandura Bapa Durna tut untak lampah kula oh nggih ngestakaken dawuh
ujare wong dapok. Para Prabu Mandura ing ngendika sajae kaya arep boyong marang di Kakang Mbok Wara Sembadra marang negara Mandura. Nanging ketok banget gedhaning para sata kura ing bakal misahke wong bojoan Begawan Duna. Senjake kowe iki ngopo ta? Konjur beras sampe naik dhewe. Tak tonton saka kaduan kuwi rembugan karo Koko Prabu Mandura. Ayo saiki prasaja gelem blopo ora? Kakang Mbok Wara Sembadra digawa menyang Mandura apa Ngastina? Aku ora ngerti sumpah, aku ora ngerti Senjake. Bosé ta? Aku ki ora ngerti tenan. Ngerti apa ora? Paman sampun kados ngaten, mentul mawon nggih. Nek ora puas sing rampung, ora rampung, ngerti apa ora? Ora ngerti. Ngerti apa ora? Ha, ngerti. Wong iki senengane dados ora. Aku kok ya ora cepet lah ku mlunga ta ya. Sengkune mingkat ora omong-omong. Aku lagi arep reteng ngiwa. Timbles karo Senjake. Nek Mandura apa nang Ngastina? Neng anu. Iya. Neng anu nang Ngastina. Mira piambak nggih. Wonten Ngastina. Kakang Mbok Wara Sembadra dibaya nang Ngastina wigati apa? Iya. Arti kabak ki arku ngopo? Lan bakal dibiyek ki. Aduh, wis konangan iki. Wis aku kurang cepet kaya. Arku. Ora nganggo tongkat to. Nutuk kok nganggo tongkat besi. Mergane anak Prabu Duryudana kuwi ditangisi ibure Srawa, ngono paham? Nah, bar kuwi to. Terus anak Prabu Baladewa rawone negara Ngastina dibebujuk supaya gelem misake ngene Janaka karo si sapa jeneng kuwi para Sembadra bebrayan. Kuwi gatine para Sembadra arep digawa ning negara Ngastina arep didhawuhi karo Bure Srawa mergo Bure Srawa edan. Turut dalan ning anane meniling karo wong-wong wedok-wedok kuwi dikira para Sembadra. Senengane nyamuli wong wedok-wedok kuwi arep dikira para Sembadra. Kuwi Bure Srawa edan kaya ngono kuwi. Mula anak Prabu Baladewa terus wi ganti mbayang Wara Sembadra arep dibayang di papangane negara Ngastina jawabke karo si Bresrawa. Nggih, pidangan piyambak. Telak. Minggate kok dadak nyangoni. Kurawa sama tenggati sawe ganjiri Kurawa aja nganti mindun gawe Kurawa. Yo, dasar para nyoto. Playumu sifat kuping Setyaki. Ngoyak marang Koko Prabu Mandura.
Ojo parangi harus setiaki tak uyai koko Prabu Mandura tak. Suwune kundur marang kasatyan Madukara Kakang Mbok Woro Sembodro. Yen ngono kuwi wis ngerti apa karping para Sata Kurawa. Wong kang watak angkara budi candala kaya dedhapurane Kurawa. Nang endi papan mesti gawe geger, gawe rusak. Gawe ribet karo wong sing duwe bebrayan tentrem kaya Kang Mas Janaka apa dene Kakang Mbok Woro Sembodro. Woro Sembodro bakal winengku garwa dening Burisrawa. Ora usah dadak melu-melu perkara kuwi, kowe wong jaban garis. Kowe wong Madukara ya dudu, kowe wong Ngastina ya dudu, iki perkarane wong Ngastina karo Madukara. Kowe gawe geger kasatyan Madukara padha karo kowe bakal gawe wirange Setyaki menawa dadi pengayomane wong-wong Madukara. Wah, ora minggat sawarepaku. Kowe minggat toh tak nunggu Kanjeng Koko Prabu. Tebak dadamu kene marganing patimu Sinulinga Prapting Lalis Karto Marmo. Thank you.
Otot kawat belok besi sempiok. Ayo Mosial Mosial Wait Oh Wah Aduh Wah Wut Nek mboten mundur Cilaka man. Sencaki gaduh kanca Anoman pun ngerti gedhane Kurawa. Kersane kok Prabu Mandura nggone bakal nyolong Wirasembada didhawuhi kalih Burisrawa. Mundur. Mundur mboten mundur Cilaka. Mati man. Sing nesu mboten mung Sencaki ning Anoman barang nesu. Nek mboten mundur sampeyan almarhum. Mundur mawon. Kancane do geger mundur perang do sambat kok kowe singsot gajet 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 lah piye kula iki jebu karo gajet gajet lha wis mri gajet gajet ojo cawat balung besi lu dadane malah murup dadane gajet gajet kaya wong arep golek kojok iki kan Mak biar kula toyo diajari tis. Gatotkaca ngledak. Isih kaya apa? Kedhepe ora. Gatotkaca mboten. Kula jujur apa-apa niku sikil kula didak nggo jempol nyit. Lah kula ora bengok yong sikut nek nggo cangkem tis. Ora apa-apa. Gledak. Jajak sirah kula cek diatep diwake nggo rai wadubrek. Kaya gajah-gajah ini wong didaya. Perangkat iku niku disambi legan. Weh. Lego ya tadi. Heeh. Sawet iki wae tak praktekke wae ora. Ora loro, Mas. Amma. Aku arep go praktek. Iki kula maju sikit-sikit tangan-tangan nyandak rai plek joroke gluduk. Kula maju mrene disikut diel. Tamplek jagot kula dies. Terus tangane bengsit ya tadi guys candak rai kula templeke nggon dengkul kiwa bruk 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 dicalke mriko jis paham derek maksudnya piye iki mulane tak nggo praktek ya ning ora soro-soro lho baca yakin eh ya tadi ya tadi jis sit sit ya tadi dik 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 iki dicalke Tis. Sampe maju mrene sikut tis. Ya sit. Terus sit sit sit. Terus tekri iki. Sit sit sit. Rayok dusapu-sapke mbokong. Asem, asem. Ayak-ayak menjoyu dijoyo kabeh. Ha iya. Pun mboten kalah babar blas. Heeh. Ning nek cara aku lho, Dur. Piye? Gatot Kaca iki sapa? Ayak wae iku jare. Kowe iki apane Gatot Kaca? Lho kula Pak Dene. Pak Dene kok nganti kalah karo anake nek cara aku isin. Oh, kula kok biasa. Ora isin. Dak isin iki yo merwe ilang kok. Dadak isin barang. Ngapa isin yo dadak yo kalah tetep dadak isin.
Iya, Cuk. Bubar ora kulo. Kurawa nutupi dalan ben bakal ngoyak karo Koko Prabu Mandura. Bubar ora. Bubar ora. Kusin buri iso mubar kira. Ha, buri ketuane iki ketuane iki. Malang kerek barang. Munio. Munio. Ora bubar gak tutuk nganti pecah sirae. Ya kira ketiban kambil. Ah, sewi gate cocok pliteng kowe. Sewake ya kira. Anggep nek wis Kurawa 100 iso menang kowe. Kon ngeroyok Anoman. Anoman tau tati digeroyok buta 1000 wae mati kabeh. Ngaleng kok tak obong, ngerti kumbange urung? Ngerti kumbange ora? Semangkean. Iki lambe iki sanggo semaur apa ora? Iso. Ngerti kumbange ora? Ngerti, ngerti, kertas. Iki cangkem ya meneng wae, cerewet. Wong muni iso ora arepe pati ra tau jago jawi. Sawe mu diar kowe pucet ora kowe. Yo sabrata kowe. Citon. Maju ora. Mama majuan. Apa madake sembrono. Kowe iki arep nggo ngopo? Sesenya ki Anoman gegatut kaca arep digoyo tetabrak sebe nek ra modar mbok kon. Minggir, minggir, mangke dak kesampluk minggir. Muni apa piye? Lah ditantan man cek jreng. Cek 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 jreng. Sesekali genjot langsung papa pancal mubal. Lihat kalau enggak percaya. Melepek ngono kok. Apa-apa njaluk disok toroki apa ya cangkeme? Busine. Lho. Mau wis tak ganti. Ya, coba nek pancen iso nggo maju perang, nggo maju perang. Sencaki Anoman Gatotkaca tabrak kabeh. Mama minggir, mama minggir. Minggir. Si. Kuwi Sembrono ora si. Si. Iya tuh kocok, tabrak CB, motor leh. Kecelakaan kapokmu kapan nabrak Sencaki Kuntal Anoman Kuntal bareng nabrak Gatotkaca kowe nginceng kok angkatke ban ngarep ngek Gatotkaca mabur entuk tembok mudhar ayo sambatol aduh piye sing tatung nggon apa kepala man ke kepala gagar ayam aduh memutar ke man wis digorono kuwi abrakan kaya ngono iki gorono mulane anggere kumpulan Kurawa kok ana swara kenal pot banter banget iki tek amut to nggih man kesayangan man wah poroke bengkong ganti sendok porok munggo marok ndasmu ki apa? Lho, iki arep like yo nesu. Wong-wong porok montor kok kon ganti sendok porok, wah pateh goblok.
Isih muni ora ya? Isih muni ora ya, coba. Wis dirongsokke wae. Dirongsokke. Piye, tak tukune tak nggone plangkringan pitik. Sembrono ora. Wah, ngrekoso iki. Wis, gak mulai. Rumangsaku Kurawa eneng-eneng wae ora. Wis. Golek dalan nyangkal utung aja methukke. Nger nek nganti methukke malah ngrekoso awak dhewe iki. Saking mama yogi kula menawi dipun tungka menika mangke malah kriwikan dadi grejogan geguyon dadi tangisan. Menapa Yai Mas Tiaki badhe wantun renggalangi kersanipun inggeng raka ing Wandura. Kakang Roman banjur prayogani piye? Saenipun monggo sak menika madosi Sinuwun Borowati dipun aturaken. Lamun ingkang dumados wonten kasatriyan Madukara. Sebatas wulan panjenengan nampi gupertikalipun ingkang Sinuwun Prabu Indrawati. Ayo Kakang Roman tak dherekake. Samara pamoring sukma sukma sinok maya winah yo ing sepi sumimpen telenging kabu Angger wisata ngawingkeng. Bapa Pumraguta wonten menapa? Siwawati Pumraguta wonten timbalan, Nggir. Wonten timbalan ing Kanjeng Rama Prabu. Marang aku yen to wektu dina iki Siwawati Pumraguta kine nampa atmajaning Kanjeng Bibi Wirasembodra. Ing isih bayi iki ya kuwi aran Abimanyu, tampan ana. Lho, mangger yen. Kula dipun paringi alat den Abimanyu menika keparengipun badhe dipun dawuhi ngemong menapa dos pundi? Ngerti yo. Yen no Kanjeng Bumi wektu dina iki biyong mayang projeng Ngastina. Ing wigati bakal didhawuhake kelawan ya kuwi Kanjeng Paman Burisrawa. Wektu dina iki Kanjeng Bibi Wirasembodra wis dinayong marang projeng Ngastina lan Abimanyu didhawuhi supaya masrahake marang sira Siwapati Pagunta. Ing wigati Abimanyu iki gawanen ana ing tengahing alas. Banjur tinggalan ana ing tengahing alas supaya dimangsa dening kewan galak.
aja nganti Abimanyu dewasane ganggu gawe nggone mangun dibrayan Kanjeng Paman Burisrawa apa dene Bibi Wara Sembadra Siwawati Praguta. Kenapa tamira ingsun prihatin waspoko mijo tobatan pokaryo pripun niku wala bayi rung didosa kon didhawuhi ken buang teng tengah ngalas niku janjane penggaling Kanjeng Sinuhun Prabu Mandura ingkang Rama menika dos pundi Raden. Yenatan Nabi Manyu menika sanes momongan kula. Kula menika namung jejering abdi ingkang suwita wonten Praja Mandura ning kula niku nuwun sewu kedunungan rasa. Kula menika kedunungan rasa, napa kula ya mentala. Aduh, lha piye iki? Bayi abang urung luput kok kon buang ning tengah ngalas, kok ninggal ana ing tengah ngalas menika dos pundi? Siwa Prakuta wonten dawuh Raden. Mungguh mengkene dawuh Kanjeng Rama Mandura. Yang Siwapati Prakuta ora keduga lan ora kersa tindak marang tengah ngalas. Boyong Abimanyu Sarta ninggal Abimanyu ning tengah ngalas. Dosa apa sing bakal mbok sandang? Mesti bakal nampa pidana saka Kanjeng Rama Prabu Mandura. Oh, dalah nggih menika sing awrat. Yung, yung. Kedahipun panjenengan menika putra menika ngemutaken dhateng Kang Rama menawi klintu ing tanduk. Sampun ngrajangi kados mekaten menika, lha niki lak tegese kula ora mangan nangkane ning gabul pulute. Kula ming sak derma dikongkon ning kelepetan dedosane. Oh, lha dalah Prakuta, Prakuta ngimpi apa kowe? Lah kok dadi lakonmu kaya ngene. Siwa Prakuta wonten dawuh Raden. Tampan ana gage buangan ana ing tengahing ngalas. Nggih, nggih. Ngestu bodho dosa menapa ing badhe kula sandhang nek kula ora ngestokke dawuhing Ratu Gusti kula. Pundi? Kula boyonge Raden Abimanyu kula tak mlebu ngalas kula tinggal ning tengah ngalas. Nyuwun mangapunten lho Raden. Apa lho ya aku mau bengi lah kok dadi entuk pakaran sing abot kaya ngene. Ora nek ora tak lakoni mongko dawe Ratu Gustiku nek tak lakoni lah kok. Prakuta dadi jalaran sirnaning bayi ingkang urung duwe dosa kaya ngene. Yuk ya aduh. Aten kula nyuwun pangapunten Raden dene kula kedah gadahi pakarti ing kados mekaten. Menawi jangan dika Raden Abimanyu mboten narimaaken dhateng kawontenan menika, kula aturi mboten trima kaliyan ingkang Rama Mandura utawi ingkang wa.
Kula mingsak dermi nglampahi Raden nyuwun pangapunten. Oh. Ngelilir bocahe bareng tak dokok ana nglemah lemek godhong-godhong garing sajake krasa adem. Oh, kriyip-kriyip mripate melek lambene klumat-klamet sajake ngelak. Waduh, ora mentolo aku. Ora mentolo atiku. Aloh, wonten aku piye iki lewat ninggal ora. Mboh ra weruh. Sorot lintang kanggo madhap tetesono matya ra
putri. Wemrang gandaneng bos beto ong karenggan putrane sang tujawara mbrengang lersuaraning madu pranta manungsen sarining kembang Oh.